Dereaken hormat khalipun Syekh Nur Ahmad nggih. Syekh Nur Ahmad rumiyin niku zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten tiyang naminipun Sa'labah. Sa'labah niku jeneng tiyang, artine garangan. Garangan niku nopo? Kados luwak ya. Tapi dados jeneng tiyang naminipun Sa'labah. Sa'labah niku garangan, tapi niku jeneng tiyang. Matur dateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi, kula nyuwun didongakno duwite kathah. Kula nyuwun didongakno bandane kathah. Dipun elingaken kali Kanjeng Nabi, daripada duitmu akeh ora iso syukur, alung sithik nek iso syukur. Kanjeng Nabi dawuh ngaten, daripada dunyamu akeh nek boten saged syukur, langkung sae dunyane sithik tapi saged syukur. Akhire Sa'labah matur Kanjeng Nabi, saestu kula nyuwun didongakno bondone kathah, duwite kathah, kula saged sedekah, saged nyantuni cah yatim, saged tindak haji, saged bangun masjid, pokoke janjine kathah. Akhire didongakno Kanjeng Nabi. Sa'labah didongakno Kanjeng Nabi, muga-muga donyane kathah, bandane kathah. Singkatipun sejarah, Sa'labah akhire ngrupaka wedhus. Ngrupaka wedhus, ternak wedhus. Wedhuse niku ngantos kathah sedaya pelosok Kota Madinah kebek wedhuse Sa'labah. Katae napa? Wedhus. Kampung-kampung, dusun-dusun, jurang-jurang niku sedaya kebek wedhusipun Sa'labah. Akhiripun Sa'labah kebruan dunya, salat limang waktu kantun jamaah dhuhur kalih asar. Salat limang waktu akhiripun boten saged kantun jumatan. Akhire Sa'labah ibadai keter, zakat boten purun, lan disebut kali Allah ting Al-Quran termasuk golongan munafik. Sa'labah
disebut ing Al-Qur'an digolongno sinten munafik. Janji-janji sedekah nek mboten sedekah. Janji-janji lomo nek mboten lomo, akhire munafik. Niku jenenge sak labah kebrukan dunya. Dunyane kathah sangat.